Piye dek, ngerti kapak-kapaknya adek ini rasa bersatu loh dek. Ora apa-apa mas. Tenan gue dek. Masih ora iso dadi siji. Ora masalah. Kok kecewa. Masih ora sido dadi bojo. Sing penting awak dhewe wis tau. Tau apa? Keringetan bareng. Iya. Wis tau adus bareng. Terus tau apa ne? Wis tau gobios bareng. Kok kelingan kabeh dek? Masuk ora mas? Yo enggak masuk, kape-kape bu eling-eling ngono ade tau apa? Enggak suka aku ngono kuwi. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Poh, sawane lho. Lho asma kinarya japa? Ini artine wis. Wonten princess menika widodari, Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe lair wulan April. Terus lajeng Sucipto, susune lancip mergo ganjilan boto. Engkang setunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarine susu jebul kaos kaki. Gila nih. Enten mereknya kok. Apa? Reebok. Pak jenengan rambutnya dipadake niku apa? Ya cengelmu lho. Buka jajal dibuka ra podo. Ya beda. Jajal. Oh kayak semir-semir murahan iki semir larang padahal. Ya beda. Ketok gemerlap nggon aku lho. Kok saiki tambah putih meneh. Kayak teres. Apa? Kok tambah putih? Ayo asline. Asline. Iya. Berarti wis do putih kabeh ya? Wis. Oh wis. Gon-gonan apa ora? Ora mergone kaya Pak Sino kan kathah pinggalian, ukir ben bengi mikir cerita, mikir lakon, mikir sabet, dados kene kan gue mikir terus dadine cepet putih. Terus gue mikir terus kok. Iya ora tak semir pancen putih tenan. Apa iya? Ngomong iya. Itu nih rambut gue mikir karo gue seneng wih. Sing rambut gue seneng-seneng ki mesti raisa putih. Raisa putih. Mati ya rasanya. Ora apa-apa. Apa ngendak? Kuwi asline pengendange ki mangkel kalau orang mau kemayu ini mangkel. Mangkel apa seneng? Takkan mana dewe. Takkan mana dewe. Mas Denko. Hei. Jane kamu sayang apa enggak to? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho, guys. Hah? Kiri-kiri ke wong e. Aku ki kangen lho. Karo jenengan. Sing tak kangeni apa? Untumu. Aku ku kelingan, aku bayangin jenengan ki pas roman karo aku ra duwe untung ngono ki yo kan ketok e piye ngono lho. Jajal kok piye. Aki cilik ning medeni. Cilik ning landep iki. Mulane kuwi ngene ngenekke nggokku. Lho, sing ngenekke ki apa wong gur sak jenggleng iso ngenekke iki lho. Ya mbok menawa kok yo kena rek ya aku mulo jarajeh. Romansanono nek jenengan ki yo gedhi, ngono lho. Nek biasane nek gedhi ngene iki mah cilik kok nggih. Ora mesti ora kok. Ya mbah biasa nih, nek ngene jenengan kan kula rung tau roh dadi ne ra reti ming membayangkan ngono lho. Membayangkan tok. Cilik apa gedhi? Gedhi.